Mari, ya ampun, wis mari mentem ya, Pak. Penggalih ndika sami. Nggih, dateng Bapak Ibu ingkang katembe rawuh ngaturaken pambagi lujeng siang lujeng rawuh, sembah nuwun sanget awet rawuhipun ugi paringipun donga pangestu saking pamungguh ati Bapak Agus Salim Ibu Sutini pisan malih namung saged ngaturaken panuwun. Semoga sak sampunipun paring pangestu karo lumantar jawat asta kiyo pinarak wonten sasana dedaharan monggo kateri ngunjuk dah rakitan samangke kelir gumanti mancing wonten ing sasana buga dahar ngunjuk ane suko mardikaning nolo nggih nyawiji kalian kanca-kanca Ariston campur sari ringkes tlaga guwa kali gesing Purwodjo nggih tan kanyono wonten mriki kepethuk sedulur wadon saking kali wader Mbak Lasmi iki kalian keng garwa monggo wah jan kaya manten anyar kabeh Mas iki wis rongsokan manten ning nyatane sih kinyis-kinyis badhe manten luar biasa Muara Enim Sumatera Selatan ungsum apa kono Mas ra ngerti to bahasanya musim apa sana. Oh belum musim, musimnya belimbing ya, karena ada belimbing. Duet, musim duet di sana. Oke, sembari beribur Mas, wis pokoknya ngerti ini mbah apa aku sak konco nanti ditok ke kabeh sak isa-isane. Ditokkan semua aja, Bapak Agus Salim dan Ibu dari Sowan. Nggih. Kyo nampi rawuhipun jeng Iin Su Bekti. Wah kok spote cendak banget lho aku kurang sido tekan nggone ge arep ngadeg yuk ya wis mandeg iki lho wong cah nom kok dayane rame tayane kalah karo sing tuwa yo oh la iya sing tuwa dawane kaya ngene kok ngono lho baleni ora penak nek dibaleni ki ora penak ora kadang-kadang rasane wis beda heeh beda kadang-kadang ya kepenak nggih alhamdulillah wadah menika saged sowan wonten dalemipun Bapak Agus Salim dalah Ibu Sutini leres nggih Ibu Sutini Pagerharjo nggih wonten ing Pagerharjo wontenipun nderek bingah wontene hajatipun mula kerame akan keng putra putri mugi sedaya tansah manggih rahayu wilujeng amin Allahumma kalis lir ing sambikala lan samangke anggenipun bebrayan menika keng putra manggih keluarga ingkang bagya mulya sakinah mawaddah warahmah amin sing bagus meneh nikah sepisan kanggo sak lawase nggih seneng-senenge wong yen dadi manten bungah rasane ning aja seneng dadi temanten. Nah, tegese piye kuwi, Pak? Ya ngene, tegese tak sangoni jenengku wae. Apa? Setuju. Lah iya. Jenengmu setuju to? Ya Gi Dwi Supatini dan Mas Bakti. Simak nama saya ya. Alah, aku larung kenalan to. Iki arep umuk apa piye? Ya ora umuk. Jenengku sapa? Aku takon karo kowe ndak derani aku ngapusi. Setuju. Pak, pun nate mireng jeneng setuju dereng ten tatah Pagerharjo dereng saya satu satu-satunya nama setuju itu di saya asmo kinario jopo lah terus tegese apa setuju kena nggo nyangoni mantene apa se itu setia setia tulus harus tulus saling mencintai jujur Mas kuwi kuncine wong rumah tangga setia tulus jujur besok insyaallah langgeng leres Mbah jujur. Nah, niku karepe wong tuwa kula niku setuju niku setia tulus jujur. Ning jujur ini kula sing angel, Pak. Muga-muga Mas Bakti dan Mbak Dwi Supatini saged menghayati nama saya. Nek aku ora mung setuju lho. Modale wong omah-omah iki sejuta. Oh, sejuta apa? Setia, jujur, takwa. Tabah ngadepi kahanan iki lho.
Lah ya meh padha. Nggih, sungkem kula katur kagem Bapak RT 70, Ketua RT 70. Ingkang pundi Pak RT? Rawuh mboten. Oh Pak Sofian, Pak. Walah wis, wis. Ah kok ora ket mau ngono lho. Dadi Pak Agus niku nggih Pak RT ngono. Oh Pak RT to. Oh. Wah luar biasa. Biasanya Pak RT iki tanggap darurat. Nggih, rukun tetangga Pak RT. Mula wis kebek mburi. Dadi sing guru ngono siji. Iya, pokoknya ora kaya dina iki sewaning Pak Gerharjo lagi lingguh wis pasugatane warna-warna. Tarik. Aku ramuni lho. Aku mikmin takon. Iki piye Pak diaturke? Aku kan ya ora penak wis tak tampa iki mah lho keterangane. Suara terbanyak itu dak loro sing ngatur wis sing disuwun caping gunung karo caping gunung. Oh nggih, niki kan diwalek larase Mas. Maji. Nang slendro Mas. Eh, kok gamelan dhewe. Aku njenengan seneng gamelan. Maji. Nggih katur Mbah Kakung, menika tembangipun caping gunung rumiyin nggih, Mbah. Caping gunung dipun pinangkane. Cocok. Mengke Mbak Bilih calon pinanganten ya di calon ya Mas, Pak. Aduh Mas Meru. Alah mau masuk titik. Aku getar ngomong muni Mas. Wong aku ya nyatane bojoku karo aku ya munine Mas, mbok ya kala-kala recah dicabut. Lah arekmu ni mbah kok ya piye ngono ben ketok rada. Mbah ki tresnaku tambah karo kowe. Mbah ki diku karo dikumbah. Ya dikumbah ya. Nggih, minangkane pamrihan saking simbahipun manten kalian Bapak Agus Salim pribadi si. Kalau aku ngersakan caping gunung pramila tumenten dipun pinakani lumantar konco-konco Ariston campur sari ringkes dijenggleng ke mbah? Jenggleng ke mbah niki mami jenggleng mbah gila pokoknya tak atur ke orang dikersake jenggleng kok yuk keterangannya cetong ini kok yuk kan yuk rapenak iki sing ngersake pepun dan sepuh nah Mas kok cedak temen tuh mulai menginjen aduh po kurang jero paling maksud iki piye anu lho apa leh mau ngene iki engko gak disup nah untu merah genep heeh iki model saiki kan yang terdepan itu tanpa gigi metik keluarga saking nanti mau Palembang Sumatera Selatan oh, Palembang nanti menika Kang saking Palembang. Oh, lak nembe karantina, Pak. Waduh. Oh nggih. Oh nggih. Eh Mbak Bini sak makin nggih mboten napa-napa lho, Pak. Napa niki badhe diteruske dugi mungkin dalu. Oke, sampe gunung katur kagem bola-bola kang wonten wingking ya. Gladrak. Saban bengi. Joget lho, ini mbak ya sing gue toto di paske iki sing racet tong buri urung mangsane mak gelong aku ki dino iki meh lu rombongan lho Mas biasanya orang ono kae ha sing gena kok mak genul iki mau apa ya ini ambo yen cepet ora urus sih yen memajang bubar yo. Oh, iki kok sajak anu iki. Srek karo aku kuwi to. Mula iki nek karo kanca iki yo sok aja sok sewiyah-wiyah ngono lho, Pak. Ora sak wiyah-wiyah priwe. Ah wong aku karo Mas Aris we, aku melu tak manjeri wis. Heeh, terus? Malah aku iso katon dene mergo aku manjeri DP karo Mas Aris. Oh, ngono. Oh, ndak tekno dibatalke terus. Lah ya malah aku sing manjer lho, Mas. Eloke. Ya poke lain daripada yang lain ya. Lah ya, poke ben aku piye carane iso melu aku ngono. Es jan.
Enak matur nuwun omahku aku urung nyembah karo kanca-kanca yoga matur nuwun sungkem karo yoga matur nuwun ndara aduh jan penak tenan ya mbah nek jengleng pas ki ayo kok bapak ki nek pas ki ya penak tenan rasamu ya jek enak. Tak uduk penak epol e. Aku ki mah gila ya, aja ning kene to. Ha? Ha kepiye wong aku weruh jeneng. Oh, modelmu ki ngilani ya, Pak. Oh, kok ngilani kepiye? Oh, aku samar nek nyantel tenan ki lho. Nyantel apane? Lah ya bahaya. Ikine apa? Ya wis. Ketok iki, aku mbayangke tok wis keri. Pingget tok, paling tugel iki ya angel cokot aku. Panas udan janjin ning kapiye janjin ning kapiye aja ngeso-eso aja mepet-mepet ara Mbah Kakung tas bendi Mbah. Cocok Mbah. Alhamdulillah. Sae Mbah. Sae napa sae? Sae napa sae? Sae napa sae? Sae. Gus nelokot tema. Panas udan. Udan panas aling-aling. Tapi Pak. Oh, lah piye wong aku ki mau ki ora ngabani kok ana wong urung. Urung waya mandek kok njuk wis mandek ya. Iki urung mari tenan malah rapas ya, Pak. Urung mari ya, urung mari. Meneh.
Burung mari tenan nih. Ya, jebul kelek Mbak Iin bisa marahi-mari. Kelek karun ngisore kelek. Jebul golek duit kayak kosong, Mbak. Pak, kuwi apa nih untumu kok ngelamer-ngelamer ki mau? Lagi mbut po? Oh, ngano rambutmu kuwi. Wah, maksudnya mbut, mbut lambe. Brengosmu. Cembut lambe, rambut lambe, saumpomo. Wis mari ta. Maksude ngono, ngos-ngosan napasku. Sesuk meneh ki nek opomo ana ngene iki lho aja nganti mendem ya dikondisikan, dikendalikan awake lah. Nek ngene iki ngrepotke koncone. Lah piye wong aku ana cemung gemblundung tak joget. Untung aku kelingan welinge mbahku carane nimbulke piye. Lah nek ora? Heeh. Mbahmu piye, mbahmu? Ya kuwi mau tak tambani moto piye tambahku. Alhamdulillah legi. Legi ta, Pak? Wah, kelek wae rasane legi ngono apa meneh rambut liyane. Wis mari. Awang nyambut gawe bisa nang pagar harjo kok ya erong mbok leboni banyu iki lho. Ha iki mau iki aku wong ora pas ngepaske kok ya. Irunge ku kok ya kesentrip tenan. Lah gek arep tak ombeni mah dijaki omongan karo Septi. Aku arep mutung ngomong ya urung dikapak-kapakke. Urung kok cetok keterangane. Lah iso. Ya diteruske. Natian wadon sarta banyu beninge seger tau Pak pol nganggo irung nang irunge Septi mleboni ra apa-apa ra bakal mlebu wong pesek lah irungku mancung aduh lho irungku mancung ngene kok leboni nek nggon Septi iki pancen ketoke mlimping to ning asline mlompok jerone ngono ya mlompok nggih Bu nggih ibuke ngendika jembar yo ada zaman berjuang Bye.
Piye? Aku nek joget terus nene aku wis isin. Ngopo? Biasane sing ra duwe ra ya mung isin. Aku isin. Ngopo isin karo sapa? Mbake sing nganggo kasireng kipasan kae anggar weru aku mrengut. Sing ndi? Kipasan. Ketara ngeplak nganggo sing. Oh, gemes ya, Mbak ya? Gemes. Oh, gemes. Pancen jenengan iki gemes ki kok. Oh, gemes. Heeh, oh, gemes rasane pengen nyampluk maksud e iki. Mangga. Gemes. Ayo gemes, gemes ki warna-warna. Gemes tegese ki kok lucu ning nek model ngene iki gemes pengen nyampluk. Oh, pengen nyampluk. Heeh. Nek bojoku ora. Kok wis sasa tong-tongku ki, Mbak, tak wakili, Mbak. Eh, nek bojoku kowe ora. Napa? Nek gemes ki digegem juk lemes. Oh, kuwi lak ya gonmu. Jembo. Heeh. Aduh, aku mutung ya. Lopet. Jebule gemes ya, Mbak. Kenalan, oh, kenalan. Mergo oh, gemes-gemes mangkel. Alhamdulillah. Mergo aku ompong ta? Heeh. Jajal nek aku kok gak ganti untu emas. Ngopo? Ya kaya lek tumidi apa kamidi. Ting. Masuk silau. Oh, Dilanjut ya, Pak. Karepe kono. Sakare bisa. Saya siang menika tamunipun Banyumili. Matur nuwun awit rawuhipun monggo katuran pinarak. Ibu-ibu PKK saking Pagerharjo sak kiwa tengenipun sama rawuh paring pangestu karo tumantuk pamanggati Bapak Agus Salim Ibu Sutini. Estu katerakan agung ing panuwun Mbah Putri sumangga katri ngunjuk kan suka madhekane penggalih Mbah Putri, Ibu-ibu. Katemben rawuh sugeng lenggah. Das pundi Pak Agus? Gus, Agus. Eh. Das pundi Pak? Apa? Pak Agus. Ojo nganti Pak Agus ki gemujeng. Oh, lah ngopo? Nek 1-2 karo MC ini. Oh. Sebelah rolas ya modele ya mode. Ada. Jebel padha. Nek ya lumrah wong ngono ya wis luwih sepuh timbang aku kok. Ning anu kok tetep luwih. Piye? Isih ana bedane. Luwe perkasa kono. Heeh, isih bagus Pak Agus. Lah ya genah. Lah iya. Aku kok lak mung klungsu-klungsu.
Elah jengono, nesu, nesu. Ora ana nesu nek aku. Ane nesu to neh rugi ora sedo ngliwet to ya. Ayo, wis lunas jarene, wis di DP. Aku sing DP lah mau bali blas iki piye? Ono MC kok malah halo Mas Pelajar, aku bawa sesuatu menu Pak Panjeri wis. Niki ono ditanggap kok. Malah wani mangkir sing nanggap sing kayak IDP. Transfer sih. Di transfer sih. Nah, aku saking dene ndak batal tak panjeri kok. Iki 500 padahal bayaran ming 75. Ala rekoso. Ajur jum. Sakare bisa. Pun menikah caping gunung ipun, mugi reno ing penggaling mbah, matur nuwun sangunipun, nggih pokoknya dipun tenggo sanes ipun. Matur sembah nuwun sangunipun, kang sampun kabar yang kan dateng kawula sak konco, kaum duafa yang hadir di hari ini, tenan. Untuk bawa mana MC ini tak cerita kema, wah kendele menjomplang, ulang-ulang kelingan tanggal. DP kurung mbok lunasi, aku nyusul rene. Pasaran pendem, yo aku mampir dan pikir-pikir, wegah kan aku kabeh nangkono paling mbek. Aku wis kaya wedus, nggih. Estu dateng Bapak Ibu ingkang sampun kepareng rawuh, mawantu-wantu pamuga dipopo Agus Salim Ibu Sutini lumantar kawula. Ngaturakan agunging panuwun ingkang tanpa bebindan awit donga pangestu dika sami ingkang kasuaken teng pamenggugati lumeber tumrap calon putra pinanganten kekalih sugeng lelenggahan sinatan samangke sugeng hanget rapi pasugat ingkang sampun sumadyo kan suka mardikaning nolo sinatan sugeng laras lelagon-lelagon saking aris ton campur sari ringkas kali gesing perwojo sineng kuyung Revan audio sound system pager harjo kapane wonan sami galuh Kabupaten Kulon Progo daerah istimewa Yogyakarta kio nampi suwane pun jeng septi yuk. Siang Kang Mas. Sugeng siang Adi Ajeng Septi. Lah kok lah sithik lho. Orang mawi demok jenengan iki nge-MC ra mawi demok. Lah aku kesempatan ngemek kene pas nge-MC ngene iki ya. Aja-aja nek ra nge-MC aku ngemek lah kowe mesti matak nganggo watu kok. Ya aja.